Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel Coba Mas Halo pemirsa. Ayo pus, rene pus, aja metu pus. Selamat apa iki pemirsa? Pagi menjelang siang lagi maem pagi pemirsa. Kenapa aku di belakang? Yo pengen golek suasana. Mohon maaf juga mungkin ada beberapa pemirsa yang mangan nang pawon ya mohon maaf sebelumnya kita omong dhisik. Lah mbak kau sapal tipe netizen yo sapal perang tahu nggak kontane ora apal. Ya tak aku ambil dhisik. Memang nang depan iki banjir, nang ruang tengah kok peteng, nang kene iki padang, guys. Ngisi amunisi dhisik sebelum aktivitas. Masa apa aku yang bingung. Pemirsa, masak ngene, masak ngono. Penting nggo anggan anak lanang ki ono. Iki pemirsa. Masak-masak di baturi kucing-kucing. Mau karek tempe gembus pemirsa, tempe dolene urung. Ayo pus, iki aja nakal pus. Kucingku rodok-rodok ngeler pemirsa. Enggak mangan bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Hawane udah naik pemirsa, pengen mimil aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak belinya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Anak ulun dia dengar guys. Kayak tempe gembus misal bakal mau goreng isu mbah udan sini gede aneh mas bojo golek rezeki pemirsa ya apa aku nek mana diganggu nih kucing. Seneng bang bisa urap nih seneng. Karo sing krai koyo. Kok disereten ae. Sereten pemirsa awake. Rodok sereten. Iki urape urap bayem gitu ya pemirsa. Delok kok tekstur anune. Aku di pasar bahan gue masak isa ono kabeh sesuk insyaallah bisa.
Aku nek manis semangat pemirsa. Kalau sampai semangatnya mbak dulu pemirsa nek manis pelan-pelan mbak, wah mbak manis menggoda tenan menunya. Dan sarapan nang dapur. Aku ndelok mertuaku dhewe nek sarapane nang dapur iku rasane kok seger, aku dadi pengen pemirsa. Mak ini biasanya sarapan ngandungi dapur kuwi. Tak delok kesane enak. Nah, karena ya meja nggo gak ana meja makan. Tak dono kucing kok pemirsa. Nek ana ndurune sarapan iki gulet wong ae. Nek aku turun ke kasur pemirsa kucing. Ya. Duh, gak ono panas belas. Ayo bos, jadi umbe bos. Nek gini kan aku santai, arek mikir kegiatan lainnya. Berhubung aku mau tuku langsusan, tuku sego mangan terus karek nyambel mau jalan anak lanang. Alhamdulillah. Aku nek mani iki biasa saset pemirsa, gak iso kon kesuwen iki wah, apane mangane enak menune wah. Wah, papa senang enak mbak kalula piye. Nikmat yang Allah berikan ya nek mangan nikmat aja pemirsa lah. Iya lah. Ndak ono wong pengen aku mangan pas loro ae, mangan gak mungkin. Kita buat nang kono godhonge engko ben garing terus tak bakar pemirsa yo. Soalnya ndak dari tempat sampah aku mesti digremeti semut. Mungkin iki semute api banyak, gak cuma banyak berkoloni guys yo. Tak ceritani. Yo. Alah. Ini abane enaknya masak apa ya bang saya? Abane wong dek sore kuwi yo. Koncoku sing omahe ndi yo kanca ketemu dalan lah, dulu ketemu dalan. Kuwi daerah Sidoarjo ngene iku jare iku yo ora udan, kene udan ndak. Heran aku pemirsa. Ayamku guys. Hawane kudu gabres saya pemirsa. Tenan. Main dek, main. Rubah pemirsa minyak. Aku nek mangan iku walah orang mikir iki ngonten apa ora. Mangan iku nek mati kena angin di sore pemirsa. Lah menteung.
Iki lumbune wis akeh untange wis dicupuki pake wis didol pake pemogak nu walah. Anu mati soalnya baceken kebanyakan air kan dadi bacek ngono sa. Nih Pak wis tak kandhani Pak, ndang sampean sade Pak lumbune nek selak udan neh. Engko umbine batangnya dadi bosok, guys. Untungnya dicupuki pake. Kayak ana langganan tetap bakul lumbu pemirsa. Wong ngono kuwi kan cara monane pengumpule apa supplier iku kan apa wis ana dhewe-dhewe nang pasar Kapuan. Pas aku ning Jepang ya Pak R ini. Aku lone kudu gabres ya pemirsa masyaallah. Rambutku ki tipis pemirsa, tipis ngumbak ngono. Dadi kok jedindel kabeh ngono. Alah. Oh gimana? Yo sing iki pemirsa. Iki kae gak sengaja aku wis kondo karo Pak karo mertuaku. Aku ki nganu, siraku ki ngliyer pas jamane sak ndek motor Mio, ngundurno motor, aku kesandung watu ana brogalan kuwi pemirsa. Brogalan kene ya. Terus ana ganjele terus aku mundur-mundur wibo aku ngeblak kesundul bagel. Aku wis anu wis kondo Pak, sepurane Pak ora apa-apa, sepeneng kene ora apa-apa Pak ngono. Aku yo wedi pemirsa mone iki. Nambal iki mesti tetep kudu tuku semen gak mungkin anu. Ya mbah iki aku nu karek Mas Santo guys sebenarnya aku sekondo. Diingi trae sing darurat iki jemuran wis tak on benakno. Pemirsa tak tutup dulu ya iki mang lagi apa bersih-bersih. Spray aku pemirsa ndang nyandut kegiatan liyane apa ayo ora bar ngono konten yo. Yo tak spill kabeh engko. Kecuali ada CCTV ini kok 24 jam kok live streaming aja kok tim Reza Arab ya streaming pemirsa live streaming sempat kamerane mbledos barang jenenge awak ayo serasa barang elektronik ya awak dipanjer dina sungai lempok apa meneh kuwi barang elektronik gawe menungso. Yus, terima kasih Masya Allah tabarakallah, semoga tetap semangat, semoga rezekinya pada lancar ya, tetap semangat ya. Mohon maaf mungkin jika ada beberapa kataku yang tidak berkenan atau mungkin beberapa kontenku yang mungkin pemirsa tidak berkenan ya, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Moga-moga lebih baik lagi ke depan nih. Terima kasih. Ojo lali kufur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.